Sugeng pepanggihan para pamirsa ingkang kinurmatan, wonten ing panghargyan ambal warsa kaping 276 Kabupaten Blora, rasa suka lan duka tansah campur bawur. Sedanten badhe kerangkum ing pawartos saking Blora minangka kedadosan ing Blora seminggu pungkasan. Pamirsa, Blora pancen sampun nampi nugroho ageng minangka kabupaten terinovatif 3 turut-turut saking Kemendagri. Nanging ing wekdal ingkang sami karibetan ageng lumebet amargi gangsal santriwati pinuju ngalami musibah kekelem lan seda ing Lepen Lusi. Sepindah malih sedanten kedadosan ing tlatah Blora seminggu pungkasan badhe kerangkum ing pawartos saking Blora Medio 18 Desember 2019 kados menika. Pawartos ingkang kapisan, Blora kagungan rancangan nggayuh tebihipun energi saha hilirisasi peternakan. Pamirsa, Kabupaten Blora mepekaken sedaya-daya kangge narik modal ageng. Ing adicara pepanggihan bisnis, Blora nandhesaken badhe dados punjering energi sarta ngiyataken hilirisasi peternakan mliginipun lembu kanthi ancas dados punjering ekonomi enggal ing tlatah Jawi Tengah. Inggih. Pamarentah Kabupaten Blora sampun memepaken sedaya-daya lan kegiatan ingkang dados pangajeng-ajeng anggenipun nanem modal dateng para juragan ageng ing Sanuswantara. Nalika adicara pahargyan pepanggihan bisnis Kabupaten Blora Warsa kali ewu selangkung ing Kitha Jakarta, dinten Selasa, 12 Desember kali ewu selangkung. Ing mriku, panjenenganipun Bupati Blora, Dr. Haji Arif Rohman, paring dawuh bilih perkawis energi, hilirisasi peternakan, kalian pabrik pakan Rojokoyo, menika dados sesrepan utami kangge ngladosi modal lumebet. Panjenenganipun Bupati Arif ngaturaken bilih babagan modal ingkang sampun kaleksanan ing Blora ngantos wulan September kali ewu selangkung sampun dumugi 1,6 triliun rupiah. Saking maneka warna babagan, kalebet industri daharan, tetanen, kalian yasan. Wondene babagan ingkang dados pangarah anggenipun nanem modal inggih menika. Babagan energi, Blora kagungan potensi gas bumi ingkang ageng sanget, sarta badhe kaajak-ajak minangka punjering energi kangge nyengkuyung wewengkon industri. Ganti gunggunging lembu ingkang kathah piyambak sak Jawi Tengah, sarta minangka pangasil pantun ranking 5 tuwin jagung ranking 2 sak Jawi Tengah. Blora paring pampengan ageng kangge hilirisasi produk toya, daging lembu, tuwin adegipun pabrik pakan Rojokoyo. Pamarentah Kabupaten Blora kalian Kadin nembi ngrancang kawasan industri enggal ing wewengkon Blora Cepu. Panggenan menika kaanggep pantes amargi gadah panjurung saking energi, gampil ingkang dipunambah, sarta celak kalian Jawi Wetan. Rancangan menika badhe dipun rembag kalian Kementerian Kehutanan amargi meh 50% saking wewengkon Blora menika alas. Adicara ingkang kapimpin dening Sekretaris Daerah Blora, Komang Gedeh Irawadi menika ugi dipun rawuhi dening Ketua Bidang 12 BPP HIMI sarta pakar bisnis Kadin Jawi Tengah. Pahargyan pepanggihan bisnis menika kaajab saged ngiyataken kalungguhan Blora minangka laladan ingkang saged saingan lan sampun siyaga dados punjering tuwuhing ekonomi enggal ing tlatah Jawi Tengah. Pawartos salajengipun Blora nampi anugerah Iga Warsa 2000 selangkung. Para pamirsa ing Warsa 2000 selangkung menika Blora ngagem busana sukacita amargi saged nampi anugerah Innovative Government Award utawi Iga saking Kementerian Dalam Negeri. Anugerah menika nyatet prestasi Blora kaping 3 kalihipun kanthi turut-turut. Pamirsa, Kabupaten Blora sampun nampi anugerah ingkang ageng, inggih menika Innovative Government Award Iga Warsa kali ewu selangkung saking Kementerian Dalam Negeri Kemendagri. Anugerah menika dipunparingaken langsung dateng Bupati Blora, Dr. Haji Arif Rohman, ing Kitha Jakarta nalika dinten Rebo 11 Desember kali ewu selangkung.
Wiwit saking dados kabupaten ingkang pinunjul ing babagan inovasi. Bab menika dados kanugrahan ingkang mirunggan kangge Embloro ingkang nembeng rameaken ambal warsa kaping 270 sarta nandhesaken kasilipun inovasi laladan ing tata pamarentahan, paladosan dumateng masyarakat, sarta pambangunan. Menika sampun kaping 3 Bloro nampi anugerah iga kanthi turut-turut, sasampunipun warsa 2013 kaliyan 2024. Panjenenganipun Bupati Arif ngendika bilih anugerah menika awit saking gegayutan padamelan saking sedoyo piranti daerah sarta masyarakat. Panjenenganipun ngajab mugi-mugi kanugrahan menika saged dados pambombong kangge ningkataken kualitas paladosan. Kali inovasi agul-agul saking Embloro ingkang katingal dening Kemendagri, sistem informasi kinerja dan evaluasi pembangunan SIKEP, sistem digital ingkang jangkep kangge ngawasi kasekten padamelan tuwin kasilipun pambangunan kanthi saged dipuntingali saben wekdal utawi real time, ingkang beto dateng kawigatosan sarta tanggal jawab. BUMT Peduli Inflasi Plus Budesi Plus, program ingkang silih sinambetan libataken Pemkab, BUMT, Bulog, sarta juragan ing laladan kangge enji tatagipun regi daharan sarta nglajengaken regengipun rego utawi inflasi ing laladan. Wonten ing adicara 3 kali selangkung meniko, Bloro saged mlebet ing barisan kalidoso kabupaten ingkang pinunjul inovasinipun ing Nuswantara. Panjenenganipun Bupati Arif nandhesaken bilih anugerah menika dados pamacu kangge Pemkab Embloro supados tansah nyataken budaya inovasi kangge paladosan dumateng masyarakat ingkang langkung enggalan gampil dipunambah. Hari ini saya dengan Wakil Bupati, dengan Pak Sigda beserta seluruh OPD BUMD menerima penghargaan yang ketiga kalinya untuk kabupaten terinovatif. Tentunya kami mengucapkan terima kasih kepada seluruh masyarakat Kabupaten Blora, seluruh jajaran OPD dan juga BUMD dan juga semua yang mendukung dan terlibat atas tercapainya prestasi ini. Semoga ini menjadi hadiah untuk ulang tahun Blora yang ke-270. Terima kasih. Pamirsa, minangka pawarta salajengipun gunungan atusan risak dipun rebat masyarakat ing Grebeg Ambal Warsa Blora kaping 276. Ing adicara Grebeg Gunungan kangge mengeti Ambal Warsa kaping 276 Kabupaten Blora, ewonan masyarakat tumplek-blek ing margi pemuda. Atusan gunungan asli bumi ingkang kasajekaken minangka wujud rasa syukur. Sedaya telas dipun rebat kanthi kasrek ingkang ageng, mujudaken filosofi gumebeg ingkang rame lan suka-suka. Pamirso. Ewonan masyarakat sampun tumplek-blek ngregengi ing sadawanipun margi pemuda, Bloro, naliko dinten Kemis enjing 11 Desember 2000 selangkung, kanthi ancas nglampahi Grebeg Gunungan ingkang dipunwontenaken kangge nampi ambal warsa kaping 276 Kabupaten Bloro. Masyarakat saking maneka warna umur sami rebutan kanthi marem atusan gunungan ingkang isinipun saking asiling bumi sarta jajanan peken. Kasrek saking warga menika inggil sanget, ngantos petugas ugi kualahan nalika ngadepi rebutan gunungan saking masyarakat. Panjenenganipun Bupati Bloro, Dr. Haji Arif Rohman, ingkang rawuh kaliyan Forkopimda, ngaturaken bilih Grebeg Gunungan menika minangka wujud raos syukur awit saking kanugrahan sarta kangge nglestantunaken adat. Alhamdulillah, dinten menika Kabupaten Bloro genep yuswanipun 276 Grebeg Gunungan menika minangka wujud raos syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos, ngendikanipun Bupati. Panjenenganipun ngendika bilih sedaya gunggung gunungan ingkang kasaji ing sadawanipun margi pemuda menika wonten 108, lan sedaya telas dipun rebat dening warga. Miturut panjenenganipun, Grebeg Gunungan Warsa menika langkung ramelan saestu nggadhahi filosofi gumrebeg utawi rame-reme. Salah satunggaling warga, Syaila Yuswa 20 taun, ngaturaken remen sarta ngajab mugi-mugi adicara taunan menika beto berkah. Panjenenganipun saged pikantuk saperangan jajanan kaliyan sayur mayur saking gunungan ingkang kapitados beto berkah. Grebeg Gunungan menika ugi dipunrameaken dening pamentasan kesenian barongan ingkang dados ciri khas Bloro. Rancanganipun, adicara ingkang sami badhe dipunwontenaken ing tilas kawedanan sanesipun, inggih menika ngawen, cepu, kaliyan randu blatung ing tanggal ingkang benten-benten ngantos tanggal 18 Desember 2000 selangkung.
pegunungan, dari seluruh OPD yang ada di masyarakat sangat luar biasa. Ini sebagai wujud syukur kita, gunungan-gunungan tadi melambangkan hasil-hasil bumi yang dihasilkan di Blora dan juga jajanan pasar. Ini simbol kita rasa syukur kita atas ulang tahun Blora yang ke-20. Gunungannya nanti ditaruh di seda dulu, habis upacara baru didoakan, baru diiring bersama-sama. Nah, masyarakat biar nunggu, terus baru nanti setelah didoakan baru direbut. Ini tadi belum didoakan. Pawartos salajengipun Blora ngusung tema nyawiji mbangun Blora akur makmur misuwur ing ambal warsa kaping 276. Pamirso. Panjenenganipun Bupati Blora, Haji Arif Rohman, nandhesaken jejibahan pambangunan ingkang teras-terasan wonten ing pahargyan ambal warsa kaping 276 Kabupaten Blora ingkang ngusung tema nyawiji bangun Blora akur makmur misuwur nalika dinten Kemis 11 Desember 2000 selangkung. Wonten ing upacara ing pelataran kantor Bupati, panjenenganipun Bupati Arif njlentrehaken bilih tema menika ngandhut teges nyawiji embangun Blora, manunggal lan guyub rukun bangun Blora ing sadaya babagan. Akur, gesang rukun, sarujuk, sarta selaras. Makmur, sejahtera ing babagan ekonomi, sosial, sarta kualitas gesang. Dene misuwur, kenging ingkang arum, sarta dipunakeni wiyar mawi potensi unggulan laladan. Bupati ngajak sedaya perangan masyarakat sarta para pamangku gagas kangge silih sinambetan mujudaken Blora ingkang tansah maju, tentrem, lan sejahtera. Wonten ing kalodhangan menika, panjenenganipun Bupati Arif Rohman ugi ngaturaken panuwun ageng awit saking kasilipun Kabupaten Blora ingkang saweg kemawan nampi anugerah Innovative Government Award, IGA, minangka Kabupaten pinunjul inovasinipun saking Kementerian Dalam Negeri. Anugerah ingkang ageng menika dipun pikantuk Blora kaping 3 taun turut-turut. Kali inovasi agul-agul ingkang dipunajengaken warsa menika inggih menika, sikep sistem informasi kinerja lan evaluasi pembangunan. Sistem digital ingkang adhedhasar data kangge ngawasi kasilipun pambangunan kanthi saged dipuntingali saben wekdal utawi real time. Budesi Plus utawi BUMT peduli inflasi dan stabilitas ekonomi. Inovasi silih sinambetan antawisipun BUMT, Bulog, sarta juragan ing laladan kangge enji tatagipun regi sarta nglajengaken regengipun rego utawi inflasi ing laladan. Bupati ngajap mugi-mugi Blora saged tansah majeng lan kawentar minangka laladan ingkang ramah, ngrembakaken budaya, lan kagungan prestasi. Secara garis besar, kita bersama-sama bersatu bergandengan tangan untuk mewujudkan Blora yang terus berkembang secara berkelanjutan, hidup dalam suasana damai dan rukun menuju masyarakat yang semakin sejahtera serta dikenal luas melalui beragam potensi unggulan. Tema ini selaras dengan arah pembangunan yang kita jalankan. Bagaimana kita terus memperkuat pelayanan publik, meningkatkan kualitas infrastruktur, memperluas lapangan kerja, memberdayakan UMKM ekonomi kreatif, memajukan pendidikan, kesehatan, dan juga melestarikan alam dan kebudayaan Blora. Beserta kemarin saya dengan Ibu Wakil Bupati dan Pak Sekda dan beserta beberapa OPD, kita Kabupaten Blora kembali mendapatkan penghargaan tertinggi di Kementerian Dalam Negeri sebagai kabupaten terinovatif dalam ajang Innovative Government Award yang mana kita sudah menerima 3 kali secara berturut-turut. Saya ucapkan terima kasih kepada seluruh Kasih wonten pawartos saking Blora kalih warta grep pegunungan ingkang kaping sepisan ing Guwa Trawang Regeng. Pamirso. Dipunrawuhi ewonan warga saking maneka warna laladan, kalebet grobogan, Ngawi, kalian Rembang, sampun regengi wewengkon wisata Guwa Trawang, Kacamatan Todanan,
Naliko dinten Kemis yang 11 Desember kali selangkung kangge ngrawuhi grebeg gunungan ingkang kaping sepisan. Adicara ingkang dados rangkaian ambal warsa kaping 276 Kabupaten Blora menika dipunlampahi dening para peserta satilas kawedanan ngawen lan ngetingalaken gunggung 3 gunungan jaler lan estri minangka pratandha raos syukur awit saking asiling bumi ingkang rembaka sanget. Panjenenganipun Bupati Blora, Dr. Haji Arif Rohman, ingkang rawuh kalian Forkopimda, ngaturaken raos syukur awit saking kaleksananipun kagiatan ingkang kaping sepisan menika ing papan wisata. Gunungan menika dados pratandha raos syukur kita dumateng kanugrahan ingkang sampun kaparingaken Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi ing ambal warsa kaping 207 endoso ene menika, Blora tansah langkung majeng lan pambangunan tansah kalajengaken, dawuh panjenenganipun Bupati Arif. Bupati paring apresiasi dumateng katertiban ewonan ingkang rawuh sadangunipun adicara lan janji badhe ngawontenaken kagiatan menika langkung rame mali ing warsa ngajeng. Sasanesipun grebeg gunungan, adicara ugi dipunrameaken dening pamentasan bekso masal sarta pentas barongan Blora. Ingkang calari papan menika dados tujuan wisata budaya enggal ingkang narik kawigatosan saking ingkang rawuh. Pamirsa, innalillahi wa innalillahi rojiun. Tragedi Lepen Lusi Blora, 8 santriwati keseret, 3 keselametaken. Para pamirsa, karibetan ageng sampun dumados ing tlatah Blora. 8 santriwati pinuju ngalami musibah keseret ing awetipun ilining Lepen Lusi. 3 santriwati saged keselametaken kanthi kawontenan trauma. Pamirsa, tragedi ingkang nelongso sampun dumados ing Blora nalika dinten Kemis 11 Desember kali selangkung enjing rikala 8 siswa estri saking satunggaling pondok pesantren keseret dening ilining Lepen Lusi ingkang awet ing wewengkon Kelurahan Kedung Jenar, Kacamatan Blora. Wiwitanipun kadadosan menika watawis jam 6 isuk wekdal Indonesia sisih kilen. 8 siswi menika saweg wonten ing dalemipun salah satunggaling ustadz, lajeng sami dolanan ing pinggir Lepen Lusi. Miturut Kapolsek Blora Kuto, AKP Rustam, gangsal siswi dipun kinten mandhap dhateng lepen kangge ngukur jeronipun toyo ingkang dipun kinten namung sepenggek. Gangsalipun lajeng kekelem sarta keseret dening ilining toyo. 3 rencang sanesipun ingkang badhe mitulungi ugi tumut keseret. Warga ingkang mireng patiungan saged nyelametaken 3 korban kanthi kawontenan wilujeng. 3nipun lajeng dipun bekto dhateng RSU Blora amargi ngalami gegeson manah utawi trauma. Tim SAR gabungan saking BPBD, Kepolisian, TNI, sarta warga enggal-enggal nindakaken operasi pados ingkang tumemen. Jeronipun Lepen Lusi ing papan menika dipun kinten dumugi sekawan meter kanthi ilining toyo ingkang awet sanget. Ngantos dinten Kemis Tabu 14.43 WIB, kali saking gangsal siswi ingkang ical sampun kapanggih, nanging kanthi kawontenan sampun sedo. Kemis sonten ngantos wanci badhe surup, tim gabungan taksi ngupados kanthi kenceng goleki 3 siswa estri sanesipun ingkang taksih kirang. Panjenenganipun Bupati Blora, Wakil Bupati, sarta Kapolres Blora ugi sampun mandhap piyambak ngawasi papan kadadosan. Tasih ing pawartos saking Blora, tragedi Lepen Lusi Blora, 8 santriwati keseret, 3 keselametaken. Alhamdulillah, sedaya korban kekelem ing Kali Lusi sampun kesagetaken kepanggih kanthi kawontenan seda. Pamirsa, dinten Jemuah tanggal 12 Desember, karibedan ageng taksi anyelimuti kita Blora sasampunipun kadadosan tragis ingkang nempuh 8 santriwati ing Lepen Lusi. Trepipun mlebet wewengkon Kelurahan Kedung Jenar, Kacamatan Blora, Kemis 11 Desember kali selangkung enjing. 3 santriwati saking menika saged wilujeng. Ngantos Kemis 11 Desember kali selangkung sonten sarto Jemuah kali 11 Desember kali selangkung siang. Operasi pados gabungan ingkang nggedaken sedoyo-doyo lan kegiatan dereng ngasilaken punopo-punopo.
Naliko semanten taksi nyisakaken 3 santri sanesipun ingkang taksi ical kakelem dening awetipun ilining lepen ingkang gowo pati meniko. Kemis 11 Desember kali korban kapanggi sampun boten ambegan. Nambahi daftar panjang korban jiwa awit saking kasupen sarto beboyo alam ingkang asring boten kakawigatosaken meniko. Jemua sonten watawis tabu 14 WIB, wonten pawartos satunggal korban malih ingkang kapanggih. Kapanggihipun korban kekelem ingkang kaping 3 meniko, wewengkonipun sakilometer saking papan kadadosan kekelem. Antawis 3 menit sasampunipun, wonten pawartos kali korban malih saget kapanggih. Kanggo papan kapanggihipun kali korban sanesipun, dipun jlentrehaken Kapolres Blora, boten tebih saking kapanggihipun korban ingkang kaping 3. Rampung sampun jejibahan ingkang mulia saking tim SAR gabungan. Sarto miturut Kapolres Wawan Andi Susanto, jemua sonten dipun wontenaken rembag sarto panutupan tim SAR. Nah, kembali lagi, ya, kita adalah punya kewajiban, punya tanggung jawab untuk membantu masyarakat, membantu sesama apabila ditimpa musibah maupun bencana. Baik itu dari BPBD, Basarnas, Polres, Kodim. Karena di hati Bapak Ibu sekalian mempunyai tanggung jawab yang besar untuk kemanusiaan. Jadi hari ini hari kedua kita sama-sama melaksanakan kegiatan kemanusiaan ini. Hilangkan rasa ego sektoral, hilangkan rasa saling iri atau pilih-pilih tugas. Karena di hadapan saya semua ini adalah super tim yang sangat kompak, super tim yang sangat solid, yang selalu berkolaborasi di Kabupaten Blora dalam rangka untuk tanggap bencana maupun hal-hal kemanusiaan yang lain. Mengaten pamirsa pawartos saking Kabupaten Blora Medio sekawan 12 Desember kalih ewu selangkung ingkang sampun ngetingalaken kalih sisih kagesangan antawisipun kanugrahan ingkang ageng sarta duka ingkang boten saged kasingkiraken. Mugi-mugi prestasi inovasi menika saged dados pambombong tumrap peladosan ing tlatah Blora sarta mugi-mugi sedaya keluarga ingkang katilar musibah kekelem ing lepen rusi pinaringan karaharjan lan kasabaran ingkang ageng. Amin. Kula Urip Daryanto dalah sedanten kru Blora TV ingkang jejibahan ing wekdal menika nyuwun pamit undur diri. Mekaten, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.